dipun titeni dasaripun rinci tandang kang bisaran ada dasar mangsa lan desain kapindo wujud karya sastra lan dasar wekasan wasing karya sastra yo dipun ngertosi tindak punika. Dasaring mangsa sastra Jawi kina jur sastra Jawi tengahan punika kasambat sastra Jawi enggal nyata terus sastra modern jaman nika ban Jawi kina ing kraton Kediri ing Majapahit kang tengahan yakti lan Jawi enggal Surakarta nuli terus sastra modern dugi sapuniki. Gancaran
mangertosi ing bab sastra Jawi kanthi jlimet biji wiwit jinisipun kang maneka wani ya dipun titeni dasaripun rinci angkan kang pisanan ada dasar mangsa lan desain kapindo wujud karya sastra lan dasar wekasan sing karya sastra ya dipun ngertosi tigang bab punika. Wiracarita sing karya sastra kina tengahan kang terus rembaka ing Jawi enggal kepulang mirungga lan ugi babagan monggo kauninga jaman modern wis maneka warni wonten pasemon panyeruwe ugi tumrap pigesan jaman sapuniki prakadan sadaya ya dipun ngertosi